Halah, kecirit meneh. Wis iki mau nganggo cawete simbok. Gede iki. Putri duyung ketake. Iki cawet widodari yo ngene iki. Mau tak widodari ndel. Nang kono mesti ana widodari adi. Joko tingkir nggawa cangkir. Jo dipikir wayahe mancing, ora peduli bojoku muring. Mengko bengi digoyang miring. Mengko bengi digoyang miring. Cing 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 wong mancing banae cacing. Duh. Ya. Untung wae cek, wedhusku mau ketemu. Lah ngopo? Dadi maling kendel nang Surata nek kesupane kaya wedhus, nyolong wedhus. Olah wedhus. Hanya aku tak ikhlaske wae. Oh, dia yang mau pergi los. Ayahmu iki lho, wis seleb. Wedhusmu iki pira? Wedhus yo ora duwe. Balungan kene kaya aku ini duwene apa? Manuk era tau tak kumbah. Awake dhewe nasib cek. Padha-padha kirene. Iki kenapa iki? Wis meneng to? Oh, lah sedol. Bosok. Halah, kecirit meneh. Wis iki mau nganggo cawete simbok. Piye nek ngene? Gak wae. Gak enak anu. Manisnya ngiram. Manisnya kaya aku, cuk. Mantap. Jadi iki manisnya kok ngendi to iki? Ya ning omah lho, di sini kok. Ning omah kae ngoco ono. Abrakan opar gopo ya dikir mancing iki. Iki bana dienggo mancing. Jenenge mancing ya cacing nyetut. Saiki iwak iki doyan sing amis-amis, doyane buah. Mancing. Mangane cacing. Mangan cacing Iku sejarah kuwi ndok gunake. Ora wis. Dane anu, Apa kae? Pasing. Pasing nggih, salah. posisi ngene Pak sing Duduk. ngene. Duduk. Ngene. Pising. Nah, ya pasing pising. Goblok. Basa Jawa iki kabeh menguasai dunia. Kaseneng aku iso. Jajal lagi, angel lagi. Touring apa, Dang? Touring. Touring ya ora ngerti artine. Ora ngerti aku. Touring ini numpak motor. Jaran. Lah pekok meneh iki. Kowe nyoba numpak motor, diantar nang nggo. Terus posisine iki Ngene. Saya lambe. ya kuwi touring. Tutukmu miring. Kuwi basa Jawa kabeh. Yo ora wis suwe sejarah lho. Lah ginane pinter apa iki? Kok kowe ora kenal aku. Pinter ket lahir. Ya ayo. Cangkem ana macam-macam. Diurusin gue ya. Cocok. Pokoknya nek tiap hari nek keributan ini saya asik kok. Ayo. Apa ini? Gantar gede kita Gede iki.
Putri duyung kita Nah, ayu tak rapi. Nenek mah. Hancur. Makane mancing-mancing ae bayangke putih juga dikawin lho. Tekno piye? Kirane gur 8 plus ya kakek Sugiono, kakek Sugiono. Piye? Ayo Tulungi. tulungi. Tulungono. Aswang gendel iki. Ayo ini tadi nih, serain tuh ini, mas kembroh nih kembroh kayak ini. Budikan iki banyu kali yo ani kok. Ayo bocah. Kasih aja. Coba aja. Apa, Den? Karo nek kuwi. Nah iki. Apa bisa? Apa itu? Iki cawet bidodari yang ngene iki. Mau tak bidodari Del. Neng kono mesti ana bidodari ati. Kowe kelingan jamane sejarah. Sejarah apa nih Del? Cawet cok. Cawet cebak tai ini apa enak widodari kopeten ngene iki. Wong wedok iki to, ibarate buah hijau. Ngono. Kuning ini iki tandane jambu sih. Mentur-mentur ini. Iki perawan ini iki umur 17 tekan 20 tahun iki tandane kuning. Cok. Pendil ngawur kuburan. Ngawur iki. Ora percaya aku pengalaman cara wedok. Tak takon anu. Ya piye? Lah aku dhisik abang iki, Dil. Nah, iki yang ngene iki rupane abang. Kuwi tandane wong wedok seger-segere. Umur 20 tekan 25. Seger buah jambu seger api. Mantap iki. Kandang ya. Salah bulan apa percaya? Wangi to, perawan. Ora Din. Iya iki. Seger. Ini perawan iki. Nah, ngene iki. Nek warnane ireng kuwi beda meneh. Beda apae to, Dil? Ah, iki jan pekok ora wis kok. Yen ngene iki ireng. Ya. Berarti wong wedok jambu iki to. Jambu wis ireng wis gosok. Kok wedoke wong tuwek karep bongkone tok yen nemu sing ireng sial wae. Ya, wis semua aku ya jangan di toples wae nek. Ya mah aku nek apa? Dan jejek. Dong rembukan apa kayak dek rame men. Sander we. Dong apa tuh iki ta? Dek rame men. Iki lho, Cek. Aku nemu cawet bidodari. Mantap. Lah. Kuwi iki cawetku gek. Lupa. Tai mau kecirit nek kono. Cawetmu, Cek. Aduh, pantesan nambune ping selenting. Hah? Nang apa? Joko tingkir nggawa tangkir, dadi pikir wayahe mancing. Joko tingkir sang gawa yo. Joko tingkir nggawa tangkir, aja dipikir. Bojoku muring. Joko tingkir sang tangkir sang gawa cok. Joko tingkir sang kamu gawa cok. Aja dipikir wayahe mancing. Lanjut. Begitu gagas siapa teman-teman. Iki adik mancing, iki bandangan apa?
Mas Kendil.